siagane. Simpang siagane Boyolali, Mbak. Simpang siagane Boyolali. Oh. Lah iki yo sing nggon perpustakaan. Pustakaane yo enek wong dodol-dodol apa-apa eneng. Ah. Karo Mbak Lis iki. Nah. Simpang siagane Boyolali. Lah yo. Simpang siaga di pagi hari ini. Oh, simpang siaga. Esok-esok iki. Beng-beng. Nah. Lah iya, apik men saiki. Lah lunga ning Kalimantan. Oh. Lah iya. Depan BRI apik ya. Simpang siagane Boyolali di pagi hari ini. Nah. Pasar kotane Boyolali itu. Apik. Lah yo, Mbak. Apik. Bengi moro ora kowe, Mbak? Wis tau moro urung? Ora. Lah ini wis bukaan.